Ini sih nambah pegawean banget ya lur. Wong nyong kue adole es dawet dawet beras, dawet ayu kue karo cau ya. Kue ya wis regane biasa 5.000. Kan ana sing request konte sugi warna liane ya kue karo dawet liane ya kue kan. Tapi menurut nyong kue terlalu ribet. Soalnya wong regane kuwi ya pada bayi 5.000 terus tambah pegawean maning nang nyong tambah kesel kayak gue ya. Wis nyong adole 5.000 kan wis sapa-sapa ngerti lah. Enggane ditambahi harga engkotek wae susu wae roti wae kacang ijo apa ilo ke padane seporsine mikine 5.000 tek undakna dadi 8.000 apa pada gelem apa ora ilo ken kaya gue kan dadi nyong adole ora es dawet ayu ya dodole dadine monine apa es campur kayak gue apa lur jajal kepriwe kiye